Ayo le. Kaya ngapa ulah kabeh gelaning dening para satriya wonten ing dalu menika dulur-dulur. Monggo wilujeng dalu katuran wilarak katuran amirsani yo. Eh. Timur dasar kanthi rangga nugraha ayo gerlewit sing ati-ati langsung sing prayitna
Putra Nugroho nggih. Prayitna sing ati-ati diapil samadya kalamu ya. Wah. Hei. Yo yo yo. Op. Hey hey. Jos. Pancen kesit-kesitan uga treginas-treginas ya. Putra Nugroho. Weh lah. Yo. Auf. Yuk, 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 yuk. Oh. Yuk, yuk. Lo, lo, lo. Gas. Yo. Nah, hey. Yo. Yuk, yuk. Nah, nah, nah. Mas. Alon-alon. Yo. Yuk. Nah. Yo. Nah, hey. Yo. Oh, ah. Yo. Oh. Oh, ah. Yo. Ah, hey. Yo. Ah, hey. Oh, ah. Oh. Hey. Das. Yo. Ah, hey. Da. Ah. Oh, ah. Ah, oh, ah. Ah, oh, ah. Ah, oh, ah. Ah, oh, das. Yo. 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 Oh, ah, oh, ah.
Aku iki tak benake iki kuncine Mas Apin ku lek kena boyok ya Mas Apin. Heeh, dibenakne sik. Aku wis suwe ora nggarap bontah iki ya rada banter wae. Sik leren sik. Oh, jenengan badhe nyawer to, Pak? Tak bayari. Iya. Dereng nyambut gak damel kok dibayari lho. Dia disaweri. Iya ta. Pokoke Putra Nugroho kuwi lek pokoke gelem apa pas manggung mesti enek sawerane. Ngono. Bedane karo jaran-jaran liyane ya ning kono kuwi. Oh, ngoten. Iya ta. Siap disawer apa ndak? Siap. Siap ya. Ya iki request-e anu ae, apa kuwi? Lek disaweri goyangane rada ngebor titik ngono ya. Aduh. Cocok ndak, Pak? Cocok nggih. Yo, sik, iki tak sawere. Sik. Iki lho. Iki goyang riyen apa salah sawijining wujuding wong jiwane seni Mas Iro. Ya Allah, aku demen ngene iki. Mugi-mugi rezekine tambah lancar, tambah berkah barokah. Matur suwun Pak Narto. Muga-muga rezekine bisa lancar. Oh, yogane ya jaluk to. Jaluk to. Oh. Ya sik mau sabar, Mas, sabar. Yogane nek pira kuwi? Pak Yogo ya meri. Aku iki jane nyawer sing enek bokonge iso wil ngono kuwi lho. Lah awakmu ora wil ngono. Iya ta? Oke, ya wis, lek kowe meri panggah tak sarjo samar karo Pak Narto mesti. Iya ta? Hitungan kabeh pira? Ngene iki nek tanggapan bendina ta ya demen. Hitungan engko tak cairne. 30. Heh? 11. Asu. Asu kabeh iki. Nu kabeh sik, nu kabeh. Oke, beres, dilengkas. Sik ben ditutokne lagune, ya oke? Ora sida ta? Lho, mboten tamtu to, Pak? Nggih, sik dibacotke dhisik, dientekke dhisik. Saiki apa sesuk? Ya saiki lho engko Mbah Narto. Kanca-kanca saking Pak Gerwaja, Mas P, Wilujeng Dalu nggih. Heeh, mangke wilujeng bergabung kanca-kanca. Monggo dibacotke. Iki jaranane Putra Nugroho
Niki pripun? Mungkin niki Pak Narto wonten request tembang nyanyi duet kalian pesindianipun, monggo Pak Narto. Request lagu ini lho Raja Jumbrang, iso apa ora? Ora iso ora tak cairne sawerane kok. Siap? Monggo. Saya ngewe awe ingkang samya mulat bisa seneng atine.
Ha eh. Ha oh. Ha oh. Ha eh. Yeah. Ha oh. La la la. La ha oh. Yo ho ah. Oh. Ha eh. Ha oh. Ha eh. Ha oh. Ha eh. Ha eh. Ha eh. Oh. Monggo Pak Narto. Pak Narto. Roro jograk. Oh ya neng tinggiran jograk. Niki Pak Narto nyanyi napa, Bro? Pak Narto dua kali, Pak. Monggo, Pak. Roro jograk panten kowe ayu tenan. Ora lokal yen nandang kasmaran. Waspadakno prajurit temu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Oke. Kandang kowe aja kandung panange jagat putra ratu pengen Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandhawa Rara jonggrang manut tasana mundur karma Joko kandung aku darbe babono sandi sewangi kudu dadi iya jonggrang banyomono naturuti ayo jonggrang aja molo ya mlayu manut marang aku panjalukmu wis tak turuti jaluk tak tanggami putra nugroho iki kang sebasan tenang jonggrang oke Mas Miftah matur nuwun Rara jonggrang bandeng kowe ayu tenan ora pokal yen aku nandang kasmaran awas padakno prajurit temu kalah perang
mula kowe dadi wanita bayangan iya Jaka bandang kami aja kepriye nyuwunmu tak turuti aho hey yo Sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja kumragun sangkut cantut tali wanda penunggal setya dempyak imen asri suarane gumoro sarwa rebut arsi estu padha dewa nyosang nyata juru ngayai karya ayo gir kula padha sing ati-ati putra nugraha mantu so
nayaka yai karya pakaryaning praja kumragut sanggut cantut tali wanda manunggal satya gambya dimenasri swarane gumara sarwa rabut arasi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru juru ngayahi karya ayo toko was-wasan lo maju siji-siji ngger weh ayo kene perang tanding lawan aku waluh toko waspada kaya ngopo lah kabeh gelanmu ngger Panegar Timur pamro Sikra ya iki nang nggih para satriya putra Nugroho Yai karya pakarya ning praja kebrakon sangkot cacut tali wanda manunggal suarane gumuruh samya rabot kursi ngestu padha dawanya sang nata sajuru juru ngayahi karya Satria kembar cacahing wonten laman ya lo Sikra nayaka ngayai karya pakaryaning praja kumragut sanggut cantut tali wanda manunggal satya gambya dimenasri swarane gumara sarwa rabut arasi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru juru ngayahi karya woi ayo